Dengaren cangkemku kena jak kerja sama. Nah, pisaneh. Ah. Garoy. Ah. Matur nuwun. Timbali wonten mriki Petruk sak kanca biya bungah ora kaya mbengiki. Ibarate kaya wong ingkang nemu kendaraan isih apik taune isih enom tur didol murah kuwi paribasan rasane kaya nek ketemu sinden sing isih sak umuran. Ora sah jaim to, Truk. Nah, aku ki nyodorke kowe, nembungke kowe. Ora butuh. Ngomah wis enek. Lah ngopo? Luwih gedhe ngomah. Lah mbok sesuk nek kekurangan uang, kekurangan sindeni mbok bojomu kon mangkat. Jane aku ya wis sak omong, Dik, mangkat wayangan iya ya. Mah, Mas. Nek aku mangkat wayangan, kowe ya mangkat. Terus sing ngopani pitik sapa? Ora mesake bapak. Wong wedok bojoku kuwi suarane jan pedes tenan, Truk, edian tenan. Jane ya wis sak takon mangkat ning ya akhir-akhir iki tak penging. Ah ngopo? Ambeyene sekumat. Ndak ora iso linggo, mosok iya sinden ngakar-akar. Bojomu kok to kaya ngono ke ora. Ngah ke nembang tetembangan. Heeh. Karo ngenteni gareng. Agi ngopo? Agi adus keramas wonge. Lho lah ngopo kok adus keramas iki? Ambo jare ben ora kena tulak sarik ngono mula terus adus keramas. Oh iya. Teges ora mergo aneh-aneh to. Wah, gareng ki imane tekun ya, Tru. Aja to padake aku. Aku wis kalah tenan karo wong sak bis aku wis. Ora ngopo. Kakek nang omahmu mengesok kae. Heeh. Kowe ora ning jero wis turu kae. Aku kuwi digarape perkara karma budaya sengketa sinden. Aku krungu kok ketoke ukuran jumbo kuwi apa kuwi. Ana ora usah diomongke ning kene, Tru. Aku wirang. Angger barengi pokoke nek Semar mangkat aku ijen wis ngono wae. Iki ngrembug apa? Ora kabeh ki wong ki paham permasalahanmu. Lah ya iki memang masalahku pribadi ki ora arep tak gawa nyang panggung kok, Tru. Oh iya, apik. Heeh. Tembange apa? Sing alus-alus. Oh iya. Cara ngene dhewe kono ya glathik glinding. Kowe. Biasane Butarni. Mbuh, sehat urung mamakku kowe. Butarni, halo monitor. Sing seru lek ngendika. Halo, ngono. Halo. Ah, wis seru neh sithik wis kaya Bu Pegi. Heeh. Halo. Batu mau batingi batu roek. Kan anu nembang, Bu. Jineman, Bu. Oh iya. Ular apa? Kok ular kambang gladek glinding. Salah, kandhek mawon. Weh ya. Jineman kandhek dinggo mbukani suasana gara-gara. Heeh. Engko gek bariki ngonek-ngonekke lancaran bersih desa. Oh iya. Ki ben ujug karo acarane iki nyambung ngono lho, Truk. Lah ya men kudu sesuai karo ujub kok ya. Heeh. Ujube bersih desa ya tembange engko ya diaturke lancaran bersih desa. Heeh. Ayo Bu, jineman kandhek sik, yo. Wis piyai sepuh ning suarane isih nglendi ya, Gong. Isih gareng tralala wae kedanan kok. Iya. Bu, tak ngeki dit 10.000, Bu. Suarane diserokke, Bu.
Tenagane Mbak diranting rono Mbak, tolong Mbak. 10.000 iso nggo pipis ping 5 kowe. Lah rek sak pipis 2.000 to. Iki ra kokean. Hah? Ra kokean. Lah kok kokean ki ngapa? Lah ya nggo nguyuh sesuk nek umpama turah. Wong ketoke kuwi ya ming kelonge 2.000 isih turah 8.000. Pokoke sedina ki enteke ming 2.000 nek pipis. Lah ngopo? Yok. Wandel sisan ora. Na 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 na. Mun sirama merahati jasar kemas gandes rumas sak solahe Sitere tulung dipindah nyang ngarep sinden. Sak wonge le nyiter dadi ning ngarep sinden madhep penonton. Ayo. Ayo Mas Ateng, tak sawer 100 nek gelem. Ayo. Ateng, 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 ateng. Wah, jan apike. Iya. Lah mike nganggo mik wiraswara nyilih. Sing dienggo mik sing dienggo Pak Pardi kuwi sing dienggo anu wong kuwi seru. Pak Pardi nyerot umbel wae krungu kok. Wis mawon. Dhuwur menghadap penonton. Nah. Inilah dia sang dewa kipas angin. Ya. Sana blockingnya iya. Sila tumpang, Mbah. Marep mriki. Menoleh mriki, Mbah, noleh mriki. Ora saguh noleh ketok iku. Yo. Di mic yo, monggo diteruske. Salam sik, salam. Nyuwun pangestu Mbah Moden sing padha lenggah disuwuni pangestu. Marep rono yokan yo noleh ngono lho, Pak Bu, ngono lho. Bisa ora? Ayo. Kaya tepuk tangan aja. Jan iki penyiter serius ki ya ngene iki lho, Reng. Ha iya. Jan wis ora gelem tingak-tingok pokoke. Fokus nyiter. Wis gek bali sik Mas, sitere tulung digakake rono. Tak tambahi 100 neh ning le bali rono karo joget Bathara Narada ya. Tak tambahi 100 neh. Dibantu. Ayo. Ya. Badhe 200. Sik sekon dhuwur le joget Narada. Tampani sik iki, tampani sik. Sik, nek joget Narada kuwi mondolane ikete ning ngarep. Sik. Wis agoh nampa kok. Ora tak tambahi. Wah, jan wis. Oh, lah iki. Jan. Ya ora apa-apa. Pinter kuwi, penyiter pinter kuwi. Ha iya. Ora pinter ya ora iso nyiter kok. Wis. Ya, tembange meneh, Gong. Sapa sing teko nembang? Sadurunge lancaran bersih desa ki, Mbak.
Apa Mbak Wanda? Tok karo mbakne Udawa. Sapa? Niken Sayuda. Oh iya. Sapa ta wis meh rahina. Ayo ngadeg, Mbak. Iki Mbak Wanda dilongkas dadi layangan, Truk. Ah ngopo? Wis enek klencere mburi ku. Kok kelencer lho? Hah? Nek layangan gara eneng klencere to. Oh. Nggih. Copot Pak Dalang. Ngono aku ya enek lho. Hah? Ngono aku ya enek. Ah, klencermu elek. Ngono aku yang lewer ngono kuwi lho mangsane. Klencermu jemberi. Apik ya. Lah diseret-sereke dalan mongko dalane reget. Klencermu elek. Ora kaya klencere iki. Oh, syukur ora, syukur ora. Heeh. Dientekke sithik. Ya. Munggah sampun, Mbak. Urung. Maksudnya sampun ki sepote wong kuwi mau ki gur sepot ngono lho. Pripun lha dirase sampun. Lah ya wis rampung sepote kok kesusu menakir. Sepot kok suwe. Lah yo lah sedelo tok paido. Suwe ya dipiado. Ya selak konangan. Apa ta iki? Gur playon kok suwe. Saya kendel. Edian. Nek lek konangan ki ora kalah karo Semar. Gong sabunku ki le, tulung le. Petruk ya ngono saya le wis genah aku mbrobos ngisore ngono to. Ngopo ngethungke sabun ngopo adus aku adus. Seksine gareng. Apa ta iki, Gang? Ah iki mau lho. Iki apa to? Masalah apa to? Sesuci diri.
Wonten dawuh Mas Bagong. Wonten Nggih. mang nembang lagune ninggal katresnan karo Mister Mendem. Oh, duetane sinten? Putri karo putri ra apa. Ya ora dadi. Kudu enek lanange no, Mas. Lah lanang nek sing ora sehat ya ora dadi. Lah lanang pirang-pirang mosok ora berguna. Lah ya lanang sakmene mbiyen. Heeh ya. Oh, sing lanang pengen duet. Ayo, nyo Mas. Nggih. 50 Mas. Ayo Mas Etsa. Iki saweran duit saweran mambengi iki tak dom-domke lho, urung tak nggo tuku rokok. Oh, sing pengen duet sing gender. Pak Moko. Pak Moko, pilih maju duet apa tak omongke bojomu nek sampean wani udut. Ayo. Ayo. Ancaman bahaya kowe. Ayo. Pilih duet apa tak omongke Mbak Yoga nek sampean wani udut. Aduh. Hah? Lah melu-melu aku masalah keluarga iki. Ah. Wis pokoke pengapesane Wiyaga ki urusane pribadi kuwi. Ning ya aja nganti kaya dobleh mau karepe arak miyak wadine kanca malah wadine dhewe sing kewiyak. Heeh. Ninggal katresnan. Ninggal katresnan sike Mister Mendem. Sing lanang loyo kok ora gelem jak duet. Pak Moko mau jare pengen duet, terus tak sampaikan lho. Ya, ninggal katresnan. Tit tit tit. Ya, tut 2 3.
kabeh sing iring para mantri. Kaya ngelingake dirawuhi Pak Amin saka Tulungagung. Dari Surabaya. Nek daleme iki asline Tulungagung ning mau piyaine age bar tindakan saka Surabaya. Terima kasih Pak Amin sudah Matur menunggu nuwun. sampai pagi. Iya. Mengke ngeterke sinden wangsul to, Pak. Wambemu tak andel sisan ora. Matur nuwun. Pak Amin kowe angkatan laut, Mbak. Oh Nggih, terus. Dadi AL nyengkuyung AL angkatan laut nyengkuyung AL Ansor Laras. Heeh. Dadi ngasto bedel nih, Pak. Ngasta. Neng meng pistol, meng cendrak, meng mboten keperluan perang niku dadi beliau mboten ngasta bedil sing gedhe. Mosok cendek. Wah. Lo angkatan laut lo, bedile ya gede no. Lan jenengan pas mampir nyang Tulungagung nang daleme Pak Amin ki ora melu aku kok. Aku jak nang mburi duduhi koleksi bedile. Wow. Wow apa. Ayo gek dintekke iki Mbak Wanda Selak Garing. Ayo. Mboten mudeng kok soalé kok nggih ngoten-ngoten niku. Hah? Ngoten-ngoten niku lho mboten mudeng. Ya iki memang kalangan obrolan militer, Mbak. Dadi nggih. atus jenengan ngono kuwi ya nuwun sewu. Sing tenang kok melu pindho ping 3 pinter, tenang. Ajari yo, Mbak. Oh, baik. Pinter membalikkan fakta. Apa Bu? Oh. Bu. Sapa sing tak arani? Hah? Kowe nyeluk Mbak Wanda Bu ngono. Hah? Aja gelem Mbak musang birahi kowe. Sok imut banget. Bu. Yo. Aja lali bawelengku. Wis temendeme engko wae, jatahe Mbak Yanti engko. Saiki diwalek pelok barang. Aku jane mesake lho, truk ngakon sing gendir molak-malik ki. Ha ngopo? Ngangkat wetenge dhewe wae kabotane. Elak tenan genderane Mr. Bean. Aku karepe moh kuru kok, ndak kaya Mr. Bean, can mirip kok. Ki mau ya enek request saka lenggananmu sate, Gong. Sapa? Yusemi. Heeh. Lali janjine sing dijaluk sawere sate tengkleng. Gratis esuk nyang warung. Ya. Iki lancaran desa budaya. Oh iya. Sing kon bawa sapa? Kira dibawani sithik to. Heeh, saka sing bersih desa. Apa aku mau muni desa budaya? Salah, sing bener bersih desa. Heeh. Ya karang utekku ki wis tak nggo kedhek Senen cah, ya maklum nek lola-lala. Klera-kleru kowe. Bawa saka piyai sing daleme adoh, Tru. Oh iya, mapane ya adoh. Sapa? Mas Adiwalo ya. Halo, Kan. Adoh banget kae.
Jauh dari Yang Maha Kuasa kae. Kok anggapmu jauh dari Yang Maha Kuasa? Nah. Yo. Nah. Apa niku sing gender elek sing gender. Oh, diplerok-plerokke. dadi kewajiban baku Ana WhatsApp saka Sugeng Enjang Pak Cange. Waduh iki wis metu Bagong Pak Cange. Tasik monitor Pak Cange. Salam kagem WMC Bojonegoro. Mas Juki wonten lokasi Waris Sugiono Surabaya. Pun tuh Mas Juki. Oh, nggih beliau Mas Juki. Heeh. Kae sing nganggo iket-iketan kae. Arep ngruwat apa Mas Ninan? Ya. Cek terus ke jog ludruk. Jog ludruk sapa? Pak Demo Parjo. Oh iya. Parjo ki nek gedhe. Nek cilik Parji. Heeh. Ayo bersih. Hop. Mas. Kakangne genti. Sapa? Pak Pardi. Ya. Desa aja nganti keliru bersih. Desa. Piyae loro kuwi disawangke ketok nyengsemke ati reng. Sapa? Pak Parjo karo Pak Pardi kuwi lho. Kuwi rak ya isih kakang ade. Pak Pardi ki anak nomor 2, Pak Parjo anak nomor 4. Heeh. Dadi nek linggo jajar wong loro ki kaya pinten gusen. Heeh. Mongko kuwi sok arang akur lho, kowe kakang adi sok arang akur. Lah ngopo? Colong-colongan kalonjo. Sok bandem-bandeman lemper barang kok. Mure Mas Adi meneh. Mure. Hop. Nah, murih tok. Aku meng muni murih tok. Pak Parjo adoh. Adoh. Ya Pak Pardi. Sukar. Mas Adi. Sakit. Geline Mas Adi, yae Pak Parjo, terus geline meneh Pak Pardi, yae Mas Adi. Mumet tenan kuwi sing ngedum lah. Wes, bareng cah telu. Ya. Glia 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 pandang kaya Apa niku
cukruk wanci bedhog bebayani lagune Mister Mendem. Oh iya. Duete karo Waloya. Oh iya. Monggo Waloya keke ora ngombe minuman keras. Kae ngombene aftur. Kocap bunek pikire keke nyang bandara. Iki ngombe aftur. Sepote siangapan para ratri onge manis sing ati setyaku bisa anduweni marang sang Dyasa Laksmi marang sang Dyasa Yanti. Ayo Mas Fal. Munggah Mas. Tarik. Munggah. Penak ning dhuwur. Sora. So. Wah. So. Gagah. Gene ya iso gandem suarane. Ndekno nek gawe story lari pagi kae nganggone tank top. Kapan? Wingi bar wayangan kae terus kono lari pagi. Nganggo blush on barang. Tank tope warna apa? Kemayu Tank tope warna apa? kuning. Kae iki ora tank top. Apa? Apa? Kulit. Oh kulit. Saiki kulitmu kuning. Sawu mateng iki. Nggih. Para dawuh. Inggih Mas Adi. Nah, saderengipun ngaturaken kasugengan rawuhipun wonten pepanggungan mriki Mas Adi. Nggih. Nggih. Lek Bagong. Padha kanthi raja sak pratamu. Pengestuku tampanana ya. Nggih, kula tampani. Fotoku cah bagus. Oh nggih, Mas Bagong. Wingi jare bar dolan nyang swarga loka kowe. Ngopo to? Kok aku ora kesusu yo. Swarga loka rumah makan ning daerah Karamojo kae lho. Ya mampir sedelo to, bar lari-lari to. Nggih. Lari pagi, Ya lali. ya nganggo tank top kuning kuwi mau. Iya, awut. Apa? Apa? Wis rahasia asline. Ayo Te. Yo, Wal. Ayo digandrung to, digandrung. Sing mesra to kaya patute wong lenang karo wong wedok kae lho. Halo, sik mesra ngono lho. Nek ngene iki milik umum. Milik umum. Tenane? Tenan. Monggo Bapak-bapak. Ya, Jarene. Mister Mendem. Ayo, Cak Tuwaga.
pamit iki. Pakar janji mandek janji tinggal hati. Selamat tinggal kan satu lere. Yo pamitan Adongano kuat mandangku penora. Matur nuwun. Sik. Yo tak nek Dit. Mas Adinya nggo tuku dermatix kowe kemirine ben ora ireng ngono kowe. Ayo wah Jan. Nek nggonku kok tuku apa? Iki ki lek iring mergo apa? Mergo apa? Ayo ngetute kowe iki to dadi wayangan wah Jan. Ya mbak apane kok iso ireng kemewene. Raimu kowe. Yo. Aku kan kok tuku apa? Nggo tuku salep sadoer. Men kepiye? Wis golek ana ning Google salep sadoer. Yo. Ya tak goleki lho. Heeh. Heeh, jan wis. Wah, pokoknya nggo tuku salep sadoer ya. Sadobleh. Heeh, kuwi salep nggo kesehatan, Gong. Kesehatan nggo swara kuwi ben lancar. Ben ora sesek nek nyinden. Heeh. Aku kowe perhatian kok karo kanca nek sing krasa kepiye-kepiye ngono kowe. Mas Juang kae tau sikile ana kebak korenge terus tak kon ngombein tunal papat ya mari. Korenge mari ning genti kutil sing jedul. Gilani kowe kok ngomong jijik ora. Sapa neh sing kon nembang? Ki Mbak Ica ki kon nembang. Ket mau kok ora tok kon nembang ki apa karepmu ki men cedhak terus karo kowe ngono apa piye to, Ya ora tumbak cucukan wantil biasmu sisan kowe. Ya kon nembang. Ya ben kancane karo bengok. Mbak Ica karo Mbak Via. Heeh, Ica Via. Heeh. Karo Bude. Buhe. Ayo. Iyalah jan ponakanku menik-menik. Ayo Mbak ngadeg Mbak karo Bude sebruk kae. Heeh. Ganti meneh. Kowe iki pokoke sewengi iki ganti jeneng ping 50. Ayo Mbak Ica ngadeg Mbak. Heeh. Karo Bude kuntreng kae. Heeh. Wah, jan kok salim sik Bude. Heeh. Nggih. Pinter ya nak ya. Aduh. Mirip napa mboten? Hah? Mirip napa mboten? Oh, jane ora. Bangune aku dadi apa? Aja kowe iki aja njaluk dimiripke ro kae. Lah ngopo to? Wis apik ngono kuwi, kae iki rada selek kok. Ning kadang ya waras kok. Ya gur kadang. kadang. Kono wae aku rada. Apa? Nembang antem sisan malah. Ya. Yo. Nggih. Nembang, Napa Mas Bagong? tembang. Sing suarane sing sumringah yaene kok ketok nek lanang asline terusan itu. Suarane suara wedok. Inggih, Mas. Ngono kuwi. Mas Pedro, Mas Geleng. Nggih, kula. Bengi-bengi nang banaran kok aku jadi duta sampul lain. Kadang nyok metu kaya ngonone sih. Nggih. Ndekno kok ya runtang-runtung wong loro ya rek ya. Ya butuh. Aku sak batin angger cah loro ki liwat ki do arep muat botoye aku. Lah ngopo? Rumah saku ki padha lanange kok. Ayo men gelis rampung gaweane kok. Tembange yo. Karo Mbak Ica karo Bude kae ya nembang ya. Nek Bude mbrakot engko idaken budemu kowe. Heeh. Kesiunge sok modot ta. Ya, lali janjine request wis kok CEO-ne sate kambing. Heeh. CEO sate kambing mana itu? Wonosari Gunung Kidul kono. Sebelah mana warungnya ya? Mah iklan to. Janu
Terminal Lama. Oh, terminal lama. Besole jenenge sate kambing iku semi ngono. Monggo Bapak Ibu warga mriki badhe nyate teng tindak Gunung Kidul mriki. Nggih, monggo. Bawane sik. Saking arep saka sampean apa arep saka Bude Mbak Ica? Bude, hah? Dina Minggu. Heeh. Langsung. Kowe kok ngenyang to, Dik? Jenenge wong tuwa ki. Ya, ya. Heeh. Ayo, Mbak. Nggih. Dilangsungke berarti. Heeh. Nggih. Ki wis tak cepake ki, Mbak Via. Nggih. Nggo tuku skincare. Ben nek wayangan ora usah nggo stocking terus. Yo. Apa wis ora ngerti iki mau tak wedaki? Ben rada padha. Ayo tok siram gogrok. Wis tak wedaki lho mau ki yo meso isih toloke to. Man. Apa ya parah to? Nek gur ngelokke kowe wis ora ana tulak sarike apa. Ya piye lho, bendina ki yo nganti nganggo ngarit barang. Iya. Wanita tangguh. Lah iya. Nggih. Oh, elek kae. Ndek masalah apa Mas karo aku, Mas? Ketoke wis tau reti langsung iso ngarani iki. Ora mungkin nek kae. Nggih. Yo, lali janjine. Heeh.
Mania, pizza mania. Janjane Dodo kusuma Kleru meneh iki. Rangisroh Gong. Yo ayo doalah yo. Piye mau? Sing kowe? Janjane ya. Janjane kowe ning Wakaku Matur nuwun nggih. Alhamdulillah lali. Skincare mau? Hah? Jaremu tukang skincare situ lah to. Kulitmu wis putih apik resik. Mau ngeloke. Wis ora butuh di skincare. Wis gek kuwi to, Mbak, nek ben awet resik putih, ngono to, ben nek kepanasan ora gampang ireng. Kepiye? Kuwi sok nek esuk kae blonyono banyu tajin. Lah banyu tajin. Syukur golek dina sing pas. Nek malam Jumat kae kuwi kek ana banyu tajin kuwi. Kuwi berarti seminggu pisan. Banyu tajin karo uyah grasa. Dadi banyu tajine asin. Ya. Lah ning kan ora apa-apa diblonyo tok to. Ora apa-apa. Ya sesuk ya. Banyu tajin. Ya. Gek ti nggo tuku salep sadoer kowe mau te. Lah banyu tajin ki yo nganggo duit yo an. Abrak beras ngomah akeh kowe kok. Heeh. Wong yen lagi gandrung ora peduli mledhos e gunung. Ayo sebo kok ora kowe iki. Kayak iki kon ndelok bacute lakone piye. Ayo nek ngono tak dereke. Not lakuning wekdal Sapurnanira Sang Bambang Narayana Satreng Banjar Patoman ngayonaken keng garwa nenggih Sang Dyah Ayu Dewi Rukmini nulya wonten lelampahan Sang Narayana jumeneng Nalendra wonten negari Indrawati dukunane Sang Prabu Narasingha nulya jejuluk Sang Prabu Sri Bathara Kresna kocap